Zing Mas. Apa? Dudu sampul lho zing iki ya. Lah apa? Iki lho maksudnya Mas, iki jenenge wastafel zing ini iki Lho lho. lho kok kena diodot? Kena diodot kayak salah katur. Iya toh. Iki yo lho, kena digeser ngene Mas. Loh. Kena nggih motor-motoran, guys. Iki sabun, iki ngisore ning ngene iki. Iya toh mending lho. Lah iki sik komplit Mas. Enek nggon rak piring troline. Beh, enek motor-motorane bae. Makan tempat ya toh. Penak Bah, jan enteng. cocok iki. Lah, iki kok dhuwure Mas. Piye, piye? Enek rak nggon rak piringe Mas, rak bukake iki ya. Nah. Lho lho lho. Lah kok enek sekoke sogun. Beh, sogun kebo iki mesti iki. Enek sekoke sogun Mas ngene iki, apike pol ya toh kan nggon rak kompore. Engko tak kompleti karo exhaust ngono kae. Exhaust ki apa to? Exhaust ki nggih nyedot asap nek pas masak, enek kompore ning kene. Oh, ben gak bulet ya? Enggak buleken ya toh. Nah, ngisore ngene iki Mas. Kok kena nggih ada LPG ni sampean. Wah, jan masuk ki. Masuk Mas, iki jero-jerone mah apik-apik Mas iki Mas lho. Iki enek penyimpanan neh. Enggak ada bumbon-bumbon ya kena. Ya toh. Sik. Piye? Wi rego piro apik men ya? Regane iki 5.800.000 ya Mas. 5.800.000 ki komplit ya? Komplit wis Mas, engko tak kei penyedot asap ya enek zinc ge. Ya enek zinc ya. Ya toh. Heeh. Wis 5.800.000 gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, daerah istimewa Jakarta dan Madura sampai akhir zaman. Bah, jan masuk. Bayarnya COD, setelah barang sampai cek sik lagi bayar yo. Kuwi kena dilurus ora kuwi sik. Iso toh, iki model iki iso dipindah lho Mas. Iki gak ono kompet karo lain rodone lho. Oh iya. Ngene iki. Wis ngono ae Mas yo. 5.800.000 gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah bayarnya COD. Terima kasih banyak.